Ya yang kudu iya gini wing landang marang Anoman. Kakang Sekun, dina samangku kowe sing luwih tuwa mbok ngalah karo aku. Aku kepengin ngatonake dharma bektiku kawan Ingkang Sekun marang Bu Rama Wijaya. Mula dina samangku nggonku dari kesaguan setahun tok duwi. Dadi setengah tahun tok duwi dadi sasi. Bekasane seminggu tok duwi dadi sedina. Kuwi tegese Kakang Senggana ngejak geger, ngejak regejekan lawan Jaya Anggada. Ngene lho. Kabeh kuwi sesa-sesa sing paling dawuh. Wong nyatane aku Sagusti dina sewengi dadi dutane si Rama Wijaya. Yen panjenengan yen kowe saguh sak ngisore sedina sewengi ya monggo. Mengko panjenengane Sinuwun Rama Wijaya ingkang milih pribadi. Boyo sapa sing patut dadi dutane ingkang Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya. Becik Kakang Anoman kowe mundur ora iso. Dina samangko tetep aku sing saguh bakal dadi dutane Sri Rama Wijaya. Ki jane masalah apa to iki? Kakang Adi iso gelut lho. Rebutan pasaran ya. Aku sing bakal dadi dutane Sri Rama Wijaya. Aku sing bakal dadi dutane Prabu Rama Wijaya. Ngene kan tebak kabeh iki nek dipetung to masalah. Ora sadar gejekan asa do gegeran ngene iki. Sampai kan dadi utusane Prabu Rama Wijaya. Yo, aku pengen Bagong. 200. Ah. Di 200. Sama yo pengen dadi dutane Prabu Rama Wijaya. Yo pengen 200. Lah ngono kan 400 kena nggih dolan guyangan. Kena gitu kok itu dina samangko diteter wae. Diteter sepira kaprawiranmu sepira kaprawiranku. Nek kira-kira kowe iso ngalahne marang Senggana Anoman Senggada sing tok Jawa. Oh, ngejak geger. Moksa mundur kanthi ngomong Kakang Sekun.
Betul
ayo kekono kare sang Rama daya pati ana yaksa Gung Cangkrama namane wil kata sini jejaki jroning pare madha ulang tanpa tuwa mina-mina jojolodi Senggana lawan jeneng sira Anggada perkara apa wae ora bakal bisa rampung nek dirampunge nganggo regejekat nganggo panasing ati nglewatne kesabaran kang sarta rasa ikhlas dina samengku leren ana nggonmu padha bandayuda aku percaya Senggana lawan Anggada duweni kadigdayan sing setimbang ora ana sing menang ora ana sing kalah kabeh siaga minangka dadi dutan ingsun mung bae dina samang umum sawiji kang pinilih dening panjenengan ingsun upama ana sing ora kepilih tak jaluk jembar dadane mengko ana wektu liyane uga bisa dadi dutaning Sri Rama Wijaya lho iki sinuwun sedaya menawi dados dawuh pangandika paduka kula istirahaken upami kula dipun pilih nderek menawi boten kula nedha nrimo kula tampi kali jembaring dodo Anggada piye nggih ngesaken dawuh sedaya menika wonten pangkosa paduka sinuwun kula namung nderek rasa paduka dina samangka panjenengan ingsun nemtokake ingkang bakal minangka laku duta utusan ingsun mring negara Ngalengka ora ana lho sisih gono ya sing anoman Gurgun nembang mangan ngraboso ing mungsuh derang padha kadang derang padha kadang iki ali-ali utawa sesupe ingkang pinastan sesupe Sutya Ludira Anoman mekaten sinuwun ya pancen menawa aturna kawan Gusti Putri Arkian para Sinta ingkang mapan ning Kaputren utawa Taman Suka ing negara Ngalengka supaya ngagem wujude sesupe Sutya Ludira iki lamun to ali-ali iki isih trep diagem dening Gustimu Putri tegese Gustimu Putri isih suci durung dijejamah dening ratu ing negara Ngalengka yen wis kacetha kaya mangkono panjenengan ingsun ora tidur bakal ngluruh perang mring negara Ngalengka diraja mekaten sinuwun nggih sendika ngestaken dawuh ingkang sabanjure dina samangku kang kudu tindakake Senggana ditodi dicoba sepira kekuatane negara Ngalengka lho nggih sendika ngestaken dawuh pangandika paduka tetep badhe kula istirahaken mboten namung bondo nyawa kula nuduhaken kangge srana mestuti dawuh pangandika paduka ing Sira Wijaya sinarta sembah Gusti